ati dijawake apa terus ayo gawane no angenteni sapa sak lilir sak Sri Wahyuni Sri kuwi pari rezeki wahyu ki kewahyuan uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan wedhek ayo angenteni sak oke gedimen ta suaramu ngelokor nempian ya sak nyandake nggih Mas oh iya yuk aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu dening wayu semim seruning gelku Daku semua papu jaku alon-alon bae ora apa-apa santai nek guyu tapi ora serak ya enggak aman kalau lembang. bicara kalau nyanyi enggak tekan ora apa-apa aja banter oper-operan mawon kali Mas Heru nggih oke no ya tak jaluk jo citra janji duh masira wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni kowe nek pacaran joko kebanteran lho Sek pengaruh ning swara ora aja ngrungokne grum cecer ya Sek iso ngeslong itu ngeslot ya kledang kae teka pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali lon-lonan sing kepenak katur para penonton ingkang tak silenggah wonten ing Desa Kemloko Legi aja kemaki tor biasa wae kaepret pisan ya. aku ngenteni to kamu
kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku Romong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni lumrah sinden suarane entek iki lumrah ya nek jare emang dilokne Mas Herman ngeslong aku ora tau ya mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya yo mergo ora iso ngeslong mung lho nah aku selalu fit to iya eser ra ngombe kok kuwi status ning karaoke karo emotikone banyu crot ya entekno kledang kae teko pranyata janjine datan citra walut bisa saumpama aja lali kaleku tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus luar biasa besok isih ning Nganjuk neh masih Nganjuk dan sekitarnya besok kari glinding tok besok mbok cecak omah banget tok werung ngotok Bulak Mojo kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isuk-isuk mergo ya sekolah malam Senin besok iki biasane setengah 4 sesuk bare jam piro ya jam 6 lah jam 12 kaya covid kae lho yo Mas Mio tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik serampat yuk
aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengke. Waduh. Wo sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya, lah niku lho. Nggih. Nggih, Bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Ah, sastra tau bener to aku. Iya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Lho maksude mestine kesawaban anu wahyune barokah. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak ke omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambik. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah Tor. Nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau pedhok to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Bisa serampat ya, serampat neh, yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki kok ndak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes mun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Nek sapane Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Nah, lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. iso ora? Iso apa ora? Baleni nek. Lah ora iso. Ngadah. Ndodok. Victor
Sikile lenggah. lurus. Sikile lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sopo ora? Sopo ra? Ya panggang ini sik. Eh, Lah mau Victor apa ora gojelan tangan iki? lu sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delontun. Kalah. Panggang gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lah ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah aku lho niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Nah. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia niku Ya. jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Berarti mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasok. Iso ora? Yo ora tau ngukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki sapa? Lho, mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku Raumu. medun aku. Lho. Ora leh nesu. nesu to ya. Sabar. Lah kok gur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Ditokne. Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku ya mangono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok agek oke men siji. to? Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Apa? Amung siji tok nek aku lah mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, aku itok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom, loro. Terus Wajan. wajan enak. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora nesu letan to. Ora oleh nesuin Allah ma'asobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah. Wah, lah kok wis sombong, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyenggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyenggol blangkone. tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Malah dadi kuro. Tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Bu. Lho. Dhuwit pironan kowe? Ini asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret ya aku 5.000 kono ketan iki. Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Kalami bawa wisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten Iya, iki iya. nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Wah, kilon. Duweke kilon. Kayak rosok apa Dang. Anakku sing cilik kelas TK iki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Joh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi.
MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 juta. Nek rantek Jewer ndase. Sak kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok unine. Kodok. Ah. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene teman. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. kodhok. 150. Dhuwit karo kodhok milih. Kodok. Ah, ngene. Centang. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Lah iya to. Otok-otok. Dadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Ya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Iya. Yen kalah 200.000 gorene. Ah. Heeh, otok-otok unine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas dhuwit kurang. Kok Mas? Mending dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih, nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Tetembangan. Oke, Nggih. niki dik ditekan. Slamet. Wingenane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Heeh. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus Pun. mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing Niki bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Oh, kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa menciumne irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Lho. Apa? Apa weh? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Ayo. Pamintaku. Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Arasa. Ngetes kendang, Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, asik. Atuh. Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diare. Kok jak Suaramu apik men lho. lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Mung gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Terus di pangan garangan. Ah dikira kintel kono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Go. Hing sarina sawengine Datan kinggang sarambut. Tene sapa? lamun adot caketing ati. Hati-hati mundur nek wong golek kodhok. Oh Mas Heru. Mas Heru. Golek kodhok. Yen cedhak tansah mulak Sida asetu.
Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kayak kloset. Ngece modele dhewe-dhewe lho Tor. Pindo mimilan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Mintuna. Hayo Nimas barengan tepi wajib. Sido asebe praya. Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manut. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucut. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika Dik niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genuk ae. Saking penake kok yo. Wis ngunu ae bal bekel. Dik niken. Dalam Mau milih wong loro iki milih ndi? ora milih kabeh. Api. Malah sip. Malah sip itu. Padha jembuke. Oh, Jembuk ya, Pak jembuk. Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, Lah ngadeg kuwi. ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh dik lho. 1 2 3. Lah. Kok mau enak ya? Ngono kaya apa jenenge Apa? waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, Kayak kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ra. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihannya Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Sangat. Dek niken. dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba-coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Weh, Mbak Niken. Apa? Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman ki. Ah coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek Mas. Suryat Mojo punang pinanganten Ora ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan peran. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Suryat Mojo punang pinanganten Dauk. Atmojo. Niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Iki jaja. Mantan pengarep Ndi? bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Balang Iki bae gantal. wis. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah. Ya ki panganan. Balang-balangan sampun wingko mbok lho gedene nggur Atos kuwi. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, Manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah Lah iya. Nek aku sing sungkem perang balik asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Cek. Lek
Oh Mas Hub gak sido Mas mantene sangklir. Ya Kurang lha iya belang-belang. Ya bener lho wingi ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang didek. Habar yo sangklir. Wes karek sitok Mbak Idak ilang lho. Ki mosok sitok. Entek iki. Karek sitok didak wae. Weh ta ya. Yo yo. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Ya Victor? monggo. Mantap, mantap. Apa sing pelok bebas wae, Dik. Ah, Monggo. pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo. Ya Yo sumo Dik. iya ta. Lah iya bener to. Lah ya berarti. Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Apa? Bebas. Dik. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet Duet. Anu Niken ya, Mas. Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, kuntik Enak bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangetan men. Nyapa ta, Mas? Wong ngerti sakmene lho lah kok dikon ngempul. Mosok ngompol. Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi Den duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngompol pur renang. Yuk. Ayo diaturke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu Alas. alas. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ana semut nang isor tembu yen ra diembut ra iso mlebu. Opo kuwi? Menedop. Sumpah wis. Yen kula dadi kawin. Ki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke Nggih. panuwun karo Pak Edi. Injih putripun Bapak Edi Santoso matur gunge panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya ta diberikan Amin. keamanahan, Amin. kekuatan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembatan. Sip. Amanah Amin. barokah. Amin. Di Kemala jumeneng. Yuk musik. Malah sepote. Ya, jumeneng. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngadeg kok sepot. Lah meneng bareng. Yo. Piye to panis aja kok gak seneng aku ngadekin apa? Gak apa-apa. Lah cacara disepot. Mau nyanyi Cacahe lagu sik seneng anu lho Mbak apa? Dwi. Dalam Mbak privat. Dwi sik seneng ngadege Victor ngono. Dan mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak Yo, mau. yo, iku sitok pengen ero kabeh. Engko tak kirimi videone tutorial. Apa Mbak? Wis. Monggo, Mbak. kersa yo. Nggih mau wonten pamundutan nemen nggih. Oke. Oke. Nemen. Nemen. Victor. Nggih, Mbak. Iki lho gak kacek adoh. Eh, Si iya toh. setel Wah, wis. nek karo mau ya keduren. Oh, keduren ra gedok kok malah. Iki lho. Wah, ngene ya. Iya. Apane? Anu, maksudnya iki aduh. Yo katur. Dek ada dados. Di ada. Dos yo. Apik iki. Astabrata. Suka. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji pena elehmu mlenjani janji kowe tega nglarani usahaku wis ra kurang kematiku wis pol